Gusti. Suarane. Woi. Mulia, mulia. Aku ki tersepanan lho. Barange lek to iki asale wis tangi dadi mblep neh lho. Ngerti to, aku ki kagetan. Engko nek aku semaut piye? Ngombe obat to, Dik. Ki mau ngombe obat delalah kakean dosis song. Over ya. Ya, santai nek semaput nafas buatane ana lek to. Nggih. Nganggo kompresor. Lho. Aja ngono to. Tutup Katresnanku barang seleramu ora mandang pondolan ora marang rupun nih mas. Napa ince? Ala tembe. Lah kok kowe sing jawabi lho. Aku naluri. Oh curut temenan. Ora ngono nganu ketoke cemburu deh. Oh. Iya cemburu. Wong ayu kene nyedak marang pondakan kene wong ayu. Ora ngono kok didemek kono didemek kene. Terus aku piye? Bar iki leh tukang soteng genten demek. Bang kowe ra nek sing demen amung ngati pawi tane aku pater dene ketut setruk lho. Ah, cangkeme karo ndrut. Entol. Ora. Ora itu namanya vibra. Iku ora mudengan mentowe. Lah aku kuwatir dene terus bacot setruk mencos ini apa piye to? Ora, kan tunggamu elek. Nek penyanyi suarane apik ki berarti intil-intile jero ki. Apa? Sik, Mas. Bahasamu ngono intil-intil barang iki. Pita suara lho, pita suara. Intil-intil berarti cilik ya. Ya, nek gedhe mah. Wis, wis. Nek gede amandel. Tan kenotin numbas arto. Je, langgamipun wonten jenang gula sing piye dek? Jeneng. Wis ta. Ora lah mau bakso kecepit gorokan murak sumbut. Angga. Jeneng ku. Thank you.
Bocah cilik kok panganan ae sing dirembuk. Ya Allah Mas, aku loket omah tekan kene yo. Urung klebon dandeh Mas. Urung klebon dandeh. Oh. Ya Allah padha karo aku, Dik. Iki lho lek cah loro lebon ono. Wong rong klebon dandeh. Aku telung dino urung mangan sego lho, Dik. Ya Allah. Wek gak sakno aku telung dino aku mangan lontong. Ya padha wae lambemu. Tapi kan gak sego iki. Ya wis. Menai desan, ono suk, iya ngopo, ono lo. En manis. Manis lambemu, ono suk. Aduh, kemarin kan krungu suarane Dik Tut kita mari ati teratapan ya. Masa? Oh, jan suaramu na ileng ki aku kaya... Kaya apa? Sing iso-iso. Iso-iso ngopo? Iso-iso neng kamar mandi. Ono wong nyanyi neng ngarep omah lo. Lah piye? Tahu bulan. Lambemu. Padake bakal lah, tahu bulan. Kuwi to apa ora nyanyi. Dan tak kira suarane Dik Tuti heeh. Padake bakal tahu aku. Lah tahumu kira-kira wis payu apa durung? Durung, Mas. Ya cek bulat apa kotak? Lonjong. Hah?
Tahu kok lonjong. Cetakanmu kon piye? Cetakan dhewe, gawe dhewe. Oh, ono. Wong dek ngenane tahune kan nganu dek Gus. Piye? Rodok mblenyek terus didang malah katosen. Loh. Lah iki tahumu mau campur ya apa no, Tut? Embok kok iso ono tahu katosen kuwi lho. Premaline. Formalin. Ya ora apa-apa, Mas. Dipangan dhewe. Awet ya, Dek. Awet. Kene. Kene. Aja wae. Lah terus kanggo tahuku kanggo sapa, Lek? Aja blenyek, Lek, kudanane. Iya, kae empuk kae. Mangga. Apa? Sampun kapi arso menika wonten jenang kula.